ten Bojonegoro niku lho, Gong. Wonten kayangan api niku lho, Gong. Api sing bulat-bulat terus niku lho, Gong. Nggih. Niku sejarahe pripun nggih kok saged ngoten nggih? Lah pancen sejarahe ya zaman Mpu Supa ta Gusti Tuhan. Mpu Supa. Iya. Ya saya wis aji. Tegalan Jermawu kan iki. Nggih. Aduh, nak mati-mati tau. Makan terus satu. Nah, kok saged ngoten nggih, Kong nggih? Ayo, pokoknya. Kayak pengalam. Oh, gaib nggih. Iya. Ora kok gawean londo. Mboten. Ya, dhewe wong kan londo. Londo kok iso gawe. Nek dhewe bangun iya ngakoni. Bangun ini, bangun ini. Napa wong wonten Jawa nggih mboten pecah? Ayo mbok. Aku jangan terus. Nggih. Lah saya banyu sak gawan ya. Sepuro pitu. Lah. Sak kulone ta banyu unggul iki. Wong. Nang terus secara kuno lho, Bu. Bumi itu gombong. Gombong. Antara Tuban ini lebih. Ngulon. Teko Pati. Ya. Kuyaratan gede. Terus Jonegoro. Menggak dan lagi. Itu yang kelontang. Itu tembusnya teko. Gunung Lawu. Iya. Ya. Kosara kok Gunung Lawu. Ya. Wis ngerti ngono ki ya. Kabeh kono sing melok. Saman dhewe-dhewean lho. Ora kabeh kono ya ora ngerti. Rahasia. Datang wis e. Kene iki gak kena tunggu. Bisnisan. Dalane iki mau sampeyan. Kuwi ya tembusan wono. Saya akan sebut Gua Suroh. Gua Suroh? Iya. Melebuni Medun. Jeru. Terus munggah. Tapi ini lampu. Ini apa ya konyang? Tapi ini keliru yang gua mau diparah. Ini gak nggak bulat. Gua nanti merono, nanti merono, nanti merono. Ya gua tuh nanti bulat. Siji karo gua kono ya gawian nggih Gua Akbar iki mandak apa ning arane gua Gua Maharani saya Maharani ya rekayasa ora asli ya sing asli ya Tuban iki Gua Akbar niki Gong ya kuwi tembusane tekan pundi-pundi niku jeblok apa piye asale ya niku pintune kan kathah niku pintu ya. Aku pengen nyebolong apa kok tembusan ini sorry. Gombong berarti nggih. Iya. Aku biyen ya. Aku pengen mau biyen sekti-sekti ya gue pun. Pas yang keberatan, pas yang ke itu. Lainnya Londo itu seneng, Gus. Lainnya gua-gua itu seneng. Terus sejarahnya, Londo itu saking gede duur. Wangi berdina berdiri rabi Londo. Barang-barang, ada sawi jini gua. Ya. Senengnya, pelanangan itu dilebak kan yang dulu gua. Tapi kecebut Dewi Gua. Dewi Gua. Erta komandan aku tak nak kono. Oh, ala. Atau berubul awan-awan nunggu itu jalan ini
tuan jane rupane rambut putih-putih. Wah, tuan. Ya, berubul aku nunggu. Nggih. Lah iya lah. Ala ke bentuke medeni wong lah wong wedok diambal lonjal pun cilek kaya. Lagi. Nek Jepang iki cilik-cilik ya, Gus. Nggih. Mangane biyong Jepang. Sami ya. Eh, padha. Nggih. Ana biyen kok rasa mulo. Nek mulo boten saged kale niku sumpit. Eh. Iya lah aku ki. Nek gak dipelajari gak iso kok. Nggih. Damel sumpit, Kong. Damel sumpit. Iya kaya singkat ngono kuwi. Nggih. Kayak ngene iki. Ku mosok marke weteng. Dilonggo ngeten kok, Kong. Akhire boten di lah yo kok aneh. Nggih. Mau dicuthiki mawon ngeten. Eh. Ono wae. Lah iya lah. Nek nang sekolah kan ono jangane ngene. Lah ngono piye sing kentek sama kok. Nang pun dilonggo ngeten kok. Eh, lah lah. Lah mesti kan ngono. Iya. Lah ya jumlah ngono jane. Pokoke mangkok iki dilebok ngono. Gelem wae. Eh, ngono. Saman teko pintu kalau anu Jepang. Lah wong karwane kandhane. Apa-apa dipangan lombok. Apa disen ngamuk-ngamuk. Dipengen mangan gak ngandel. Lah talas. Talas saya gatel lah Gus. Dipangan. Pokoke gebuke ya lagi pinggir. Tiang ngriki sing digebuki. Iya. Ono pasar-pasar lho. Kan ngluyur ya sik. Kan tentarane. Ana londo kok ora apik nek londo. Sae nek londeng. Ora amuk-amukan ngono. Nek ora pesuret yo malah dipesen dhuwit kok. Ngeten kok. Ya. Nek londo niku. Apik nek londo. Ora pi tenah ngono kok. Sing nemen ki wong Jawa iki sing ora dunung. Eh wong Jawane sing mboten dunung. Iya, sing ora asline malah. Ya, malah repot tekes wong jambah londo. Malah urunge diratoni. Kena apa nek bangsane dhewe kan pateni. Wong aku ngamal londo, aku Jawa. Aku apik karo sampean pateni je. Lebih ye, aneh ta. Aneh ta. Lan aku ngarani wong kuwi wong Jawa-Jawa. Tapi londo ki ya anu Jepang ki kok basa Jawa. Bisa boten saged. Berarti ana sing nyinjan barang nasala iki. Oh nggih wonten belajar belajar. Belajar karawitan, Gong. Iya. Apik ya suara. Nggih. Suarane apik. Tapi ya sak rapi. Nggih. Jawa karo Jawa. Asli Jawa. Angel kaya nek Gong nek basa Jawa ngaten. Ilate siji kare tiyang Jawa kok. Iya. Jawa ki angel, niru gendeng Jawa ki angel. Ilate siji kok. Apa Jawa bisa muni piye-piye. Nggih. Nek ten mriko kan mboten. Nggih. Lha kok gendeng Jawa karo kene iso muni kok. Ten Jepang niku huruf L nang mboten enten kok. Iya. Huruf L. Lah ya wong. Aksara L ki nang tulisane kono gak ono. Karena guru aja ya kaya gendeng tenang kan yang Jawa. Paling ngangal itu loh Gus. Merebat itu loh. Sulit itu orang di luar bisa. Apa kong? Merebat ini. Merebat ya besok. Sendalak ini. Itu bisa berantuk sak gendengnya sak sindene. Merebat. Jadi cekel ngene iki lho. Oh, ngeten iki. Iya lah. Ora kerah muni, nek tak anggere wong. Oh, nggih, nggih, nggih. Penak nek sitan, terus penak. Sing ati kuwi paling yo kok iki lho.